Saryo. Saya tanggane Saryo. Tanggane Saryo. Iya mertua aku Saryo. Kula tumandang ning papan yuda. Musuh Karang Tumaritis kula sungundraken. Wanim balelo wadya para gabungan ngade di Pinrawasa tinggal gelanggang colong Melayu Pati negara Klingga Pura Pati Klingga Kusuma ngelepasaken pusaka maju kang barak pecik awake. Semar kakang kuda pamane ya budal ninggalkan Karang Tumaritis petunjuk ke Ogan Lupian yen pengen nemu nih Raya Arjuna kudune buri lumampahing Pati
medot sekarang budal kabeh Kakang Semar. Duh Gusti Kresna ja bocah budal kabeh ja jangan kelayatan secandake secekle majengan kula ngincangi majengan. Iya, Semar, lagi bendi Semar. Kayak durung dirasane ngati sedurunge Semar tak sanak ning aku. Sewise tak sanak Semar tak benget tak taleni. Semar tak taleni bayakane tak cang ning pal tak sakcang ning sakane aku. Bari kelayar mana? Beda. Sedurunge jelas ning endi ana Arjuna. Sudah bakalan gue Semar. Yo, buat dia pada gabungan di gedang pelayunya Semar. Ngejrit meratan langit ngejak meratan jagat sambat kayak gerantang adu lara kelawan pati takdir kang ora bisa dipungkiri sesepuh gedung dawang sareng papanitia Mama Rumingi aja lali papaya dhisik gedhe Mamae pijar Mamae wawan Mamae cecep babe tajam kang mirengaken aja lali Mamae wanto Ibu Gandasari sambat-sambat kang bekerendai gedik melongot tamunang nang Bapak Sabah Mamai Rizki Mamai Gibran Bapak Dewan kang mirengaku kanong cilik sinapak gedang kaya-kaya sumedot rasa dengati kaya sumedot rasa dengati aduh kangilan temen sun selawase ning sapa sunitip drian duding mamarumi kang bekerendaiku di kembang putih
melipir gunung kang hati-hati kang taniti hati-hati kang awas lak lampai ning dunya ke cecoban ning dunya si ake lepas pusakaning Patuklingga Kusume tibaning jajaning pati pedhot segara mangari butul semboten ya mung santreng gaman kedoteng kulit pati pedhot segara kabur ninggal karang tumanitis geger gumentus Budaleng Semar sepanak putu ngincangi lumampeng minul ya tresna digedak dateng wadya bala gabungan gantos kacarios cepen wonten dateng Gunung Barasu kawontenaning cungkring kang siwek mesuh brata tapat tapi rambut mecekang meceki mangan berabakan kayu aki kala waktu cungkring ninggal panggonan bakta gareng cungkring pikiran daripada lunga kelayang loyong tambang anggur luwih bagus isun gawe bagus isun gawe becik hitung-hitung nyuda dosa karena senajan boten saged dipungkiri yen manusa ning urip ning alam dunya niki kata dosa gebangutan ing tangan leret wong urip lakonana sabar wong sabar langkalane ajalok nutuge mere nafsu nafsu sing mantak kaduragane sing ketempuan bok kedugo tinemu tapaning cungkring gareng rencangi ya mung perwantu kaya kodok kegawaning garu gareng wong diajak atine yang mboten ikhlas bicanteneng gareng krek cok dol sedol tangi sikring mulanya dadi wong segalak-galakku sing jelas ngomong dingin nyong lamun nawit pertama nyong arepen digawani nganas mangsa gelemah gun mah pinter ngerayune nyong arepan diajak kondangan wong kondangan kan sebeli-beline prasmanan mangan milih sepengene barang gining tenganas awan wong mendingan langkah satuan lamun ping batingan satuan wah korban mah korban dewa
mati ini sedulur sih keren. Wong becik pasti ketitik, wong ala pasti ketara, wong bener pasti ketenger. Sapa nandur pasti ngunduh, sapa tuku pasti nganggo, sapa kang gawe lontaran. Warapan ngayak kenen manggawan lilin nih nyong zumuma. Ya lilinnya kan toli tak sulit ning tengah-tengah paso. Cunggiringnya ngedang. Nyong sinonggoni. Bakal lilinnya kena angin lerap tadi kepos. Mindelang gareng. Capan kebureng pati pedot segara dingin pasti anyara kang minanggi dilalah karasaneng Gusti kang kuwasa tibane pati pedot segara tepat nibani badaning jungring ketiban badaning pati pedot segara sing nibani mayembuh sing ditibane tantu kerasa ngeke jungringe kaget sing nibani ya kaget wong loro barang-barang kaget Saban Bapak Dewan Mama Rizky Buswanto kedik Mama Gibran ngaturakeun matur kesuwun Babetas tining baitan di tempat genai Mamai Gibrangan dilajari mangsa burungan Mama Rizky kedi sampun ngali Bapak Saban kurang Bapak Dewa Mama Runi panitia Dewa wincuken Mama tilang sesambat tirak waturan yang gak Mama lalu Mama terapi Mama kemarin keding sampun lali serang Papa Adis sesambat Mama bawan Mama cecep kaya beli kuah sengaja tapi benteng tak sangka beli sengaja ini bani cungur sampai mules menyan kuning Jawa gendong rasa bina rasa wirang pikiran tibani kono kukiring lamun tibani mana-mana kasing kono disinangaken brak aku tibani gare mangke wong cilik sampai dilengen gare Bapak tak jangan
jali selawase Mamai Gibran selawase. Punten sanes kula kurang sopan. Ari sebenarnya kula mboten sengaja. Kala waktu kula ditibani senjata pusaka kabur nganti tiba ning mriki. Bapak sabangan memeris keding Mama Gibran sareng babetas jame keding. Sapa kula nepangaken pade negara rancang kencana. Asma kula pade pedhot segara. Lah punten nggih. Kula badhe tanglet selese sebenere jenengan sinten? Wong becik pasti ketitik, wong ala pasti ketereng. Inyong sapa? Inyong arane jare wong wetan Petruk, jare wong bermayu Cungring. Cungring? Nggih. Jare wong Sunda. Lah jare wong Sunda arane kula Kudawalan. Lawan putih ning baita dilayari bangsa borongan. Lah are panjenengan tiyang pundi? Kula saking Karang Tumaritis. Tumaritis? Nggih. Anake sapa sampeyan? Wong takon kuwi gemet temen. Kairapan yen susah. Pilkada wis liwat. Lajung Sri Padang Isu kaya katon sakloyonge. Kula anake Bapak Kuwu Semar. Sinten? Anake Bapak Kuwu Semar wong Karang Tumaritis asma kula Cungkring. Lah, kabran. Waduh. Pak jimpik jimpak timbung, pak jimpik jimpak timbung. Mama wanto sampuna tiga wing lamun. Kayak mana keciliknya kurang bahagia. Orang itu kan itu kok kena dolanan nih mbok bapane. Wong wis gede semono Cungkring di kudang-kudang. Kabran. Maksudnya kabran. Kala waktu kula diperintah ninggal panggonan, perintah Gusti Ratu junjunan kula Ratu Rancang Kencana asmane Dewi Kencanawati. Kula kanggen ngilari perjaka saking Karang Tumaritis yugane Bapak Kuwu Semar sing ngarane Raden Mas Cungkring Suryadiningrat. Bisa lagi dong ngotanyong gitu. Maksudnya kira-ku dialih kapan narane Raden Mas? Iya temen Raden Mas. Iki kenang Suryadiningrat Mangkundara Lempo. Ya kon mana pada sira. Mongso iki ana Mangkundara Lempo. Wah, kaya mah profil ning Facebook ya kring sira. Areng blesak digawe bagus, foto blesak disetting jadi bagus. Wis contohe bae panjang wayang. Profil ning Facebook ana macem-macem nyong dewek sing dadi pimpinane aku bro. Antonio
Dimas Hasano tadi ana maning Dewa Asmara ana maning Dewa Angin ana maning Dewa Siwar Siwur siapa Dewa Siwar Siwur ya pokoknya anak bae lah anak ini sengaran Geger Pinasti anak mengus almarhum siapa almarhum ya sana betul oke lah punten Gusti Jungre kabran kula kepanggih karo sampeyan pripun kula bakda dateng Keraton Rancang Kencana kula adepaken kalian Gusti Ratu Dewi Kencanawati maksudnya ya tekawinaken sebab Gusti Ratu ki remen sanget ning sampean demen banget ning sampean kenang deleng foto profile sampean ning Facebook oh palingan iya zaman gen Facebook paingana aja maning sing bebasan najaga sing duwe rabi main Facebook ya semungi tengah ngasuk mangkat weng pangku tangine kawanan SMS korbatur entenana nyenteni wong siji loro bongkar akan mau sepatu maning-maning bongkar pripun ya bisa ayo ya tapi sedurunge cungkring digawa mana cungkring janji dingin nggih umpamane cungkringnya demen seneng ya mungkin kawin ya boleh tapi umpamane cungkringnya beli seneng ya kok dingin wong bagian biriman cungkring kan wong lanang kan wenangnya wenang nolak wenang bergelem ya senajan kula gak pengen melu mana tapi awas dibakar cungkring kawin kula ya pengen kawin sekalian kan paprek-peprek cungkring kawin karo ratunya kula mak karo bujange ya ora apa-apa sing penting mah bujange kan ndok potongan blakem 999 endah temen lo kaya ranogan bae 999 endah temen rombongannya 999 ini temen apa pada karo rogan karo soma kula bakda dateng negara Rancang Kencana ngadep kalian Gusti Ratu Dewi Kencanawati nggih bari singkat mlaku kula bakda ngampak dateng Madyanegara awas janji ke kulane geding lamun sidak kawin nggih tenang wis tak jodokna karo ponakan kula bae lah ya ponakan kula bocah wani ngadu soalnya kaya wongnya wis gatel nemen sing ngekerak bae bagas sisiran sedina usisir tok loro yang bisa menang ganas kunembu nega belok Mama Gibran Gintun salam kangge Bapak Saban, Bapak Dewan, kalian Mama Rizki, Bos Wanto, boten katun keduhung gue. Yo, esuk-esukan. Kedungu rasane ati isun Mama Gibran pikiran rasa yung Bapak Saban yen dieling rasa getun
Pintu Bapak Dewan sekian bos rantong lamu arep jaluk dunung tung sapa Mama Rizki arep sambat-sambat sapa Papa Edi arep ngomong wale karo Mama ya Mama Wawan Mama Cece watire ora diterima aduh Gusti ya kang maha suci Mama pijan pripun nasibeno ugi kedung kula beli pernah janji bos Wanto sareng Mama Gibran lan namung sampean siji ruangan arep pikir dinginnya Mama Cila akibate sering nyiksaning batin yen Mama arep ngupai izin Mama Gibran sun pengen jage di kawin kedugung rasane ati iso pikiran rasa keyung-yung yen dieling eling rasa getun sekian urip sun lamun pikir dingin Mama Wanto Papa Edi akibate nyiksa pisan ning batin yen Mama arep ngupai izin Mama Rizki Mama Sabar sun pengen jage di kawin takdir bisa dipungkir takdir kang ora bisa dipungkir kadar bisa dipungpang tekad patilalining jiwa bini kanggo mambilaning kabacikan sesepuh kedundawa sareng Bapak panitia sadaya sadaya esuk nakir sonene nakir kang ditakir magodong plasa esuk mikir sonene mikir Bapak sabar Mama Rizki Mama Gibran Bapak Dewan Kedi kang dipikir ora rumasan Pundureng pati pedot segara bekta cungkring
serangan kalian gareng kewalagan tos ingkang winulus Japan wonten dhateng negara rancang kencana mindele Ratu Dewi Kencanawati sekarang kira gambar waktu welangan pisan kayak kaca kesuwen dateng pati kekali gajah legawa kalian gajah mendana wicanteneng Dewi Kencanawati biang pati bagianing palangares wong becik pasti ketitik wong ala pasti ketara Gusti Ratu palabarat kula pangabaktos kula nyuwun katampi mangkono tekrima ngenteni setekane pati pedhot segara kikaya dicengklongen wong becik pasti ketitik wong ala pasti ketara paribasane kaya pepundhulen kadur perintah semono lawas jamane durungan laporane sabar Gusti Ratu mungkin waktu niki Rakapati sampun wonten dateng perjalanan katiba bawa inggore kang radi sangka-sangka disangka-sangka nggih Gusti Ratu biasane wong dateng perjalanan iku senajan dibel HP-ne boten diangkat ya maklum si wonten dateng perjalanan sabar Gusti Ratu eling-eling mangkeng eling-eling ngomong dunya Kakang Semar kakangku tapane ke sing bakal nodhokaken ngendi anane Raya Arjuna petunjuke Ogan Lupian Ratu negara rancang kencana katiba bawa inggore kang ora disangka-sangka maksade pripun yes aja kakek ngomong wong tua sing penting nurut apa jare wong nom sing penting beres pangapunten Gusti Ratu Agung Panamerta kembang ireng-ireng kenukane sing karinya bang mandana pekang lakoni mandana pakulane kang lakoni dengkang derecet berat pamahogi dibebele besengkang najak abdi sarecet borong jerasaksi dengkang derecet berat disulam ku benang konek pamahugi disalina
Semar. Pripun? Awas sing sopan. Rancang kencana negara kang disegan. Senajan pimpinane sipate wanodya aja dianggep wanodya sembarangan. Layung sore padang esuk kaya katon seklenge batin. Nggih. Ya sewong wadon wani blonyo temen. Jare bocah jaman gin mawani blaem. Ya wadon model gin matuku wani adol wani. Wis condok tekaning waktu wis ninggal tekaning masa wis ninggal tekaning masa. Pangapunten gemrojotan palarapan. Kula dereng kenal panjenengan sinten. Pangapunten. Kula Raja Dwarawati minulya Sri Kresna. Menong-long mata monang-nang sakecapi bisa ucap. Hari ini kuwen sining penggerku sinten sing wonten pengger kula petunjuke sang kala ogan liyan boten siwa niki calon mertua sampean calon mersepah sampean Kakang Semar Kakang Kuwu Kudapawana Sapanan dura pasti gundung. Biang nyuwun ngapunten kula pangabaktos nyuwun katampi Rama Kuwu Semar. Beli salah. Ngaku calon mertua ning kula. Awit-awit pripun? Wong bener pasti kedengar sesepuh dong dawe wong malah pasti ketara. Kakang Semar Pripun? kelingan waktu duwe tamu patih pedhot segara Lah, nggih. pedhot segarangan nikah yen pimpinane ratune rajane siwe kesengsem dateng putra panjenengan kangaran Raden Mas Cungkring Surya Diningrat Gawe kaget ning atine. Ning atine. Yang nggih, Ari Cungkring emang nggih. Mung Raden Mas karo Surya Diningrat. lagi kan menusane sing remen dateng Cungkring sing tresna dateng Cungkring mungkin ibarat penyakit niki kang saged dados usadane Malamene wis waktune. Ayam. nepangaken calon Rama Mersepah Pripun? ngenalaken calon Rama mertua Yari mertua aja mersepah. Mersepahku tembu. Sepah ya lah kanggone. Godhong bebas ngepangen yang dipikir kayak gagas ning atine. terus terang mawon kula kurmen dateng putra panjenengan dugi mriki ning pundi Kakang Cungkring Surya Diningrat Sampun wong mangsa ya putra kula Surya Diningrat. Ngeling-eling
wong dadi ratu, wong dadi pimpinan. Aduh, kula mawas diri, minder. Apa iya bener ta sampean ku bener-bener nerima karo anake kula Cungkring? Nyun bakat Cungkring kaya ku wandane gedurung dadi ketrokan raine gak masih error gitu. Kula wong demen maparibasane senajan blesak jare batur gak kula wong seneng mabawa rasane ku ganteng. Senajan primon mawon kulane pengen kelakon. Pangapunten Gusti Ratu Dewi Kencanawati. Nderek tahu kau ning anak. Kala waktu sediki kula kalian kakangku Usmar ninggal panggonan. Kala waktu Karang Tumaritis siwek keluruk dening musuh. Wadya bala gabungan, wadya bala Tunjung Malang, kalian wadya bala saking negara Klinggapura. Ngluruk Karang Tumaritis. Kala waktu Karang Tumaritis ajeng didamel cukul gelaga alang-alange ditimbulaken lemah irenge. Yen panjenengan temenan, yen panjenengan estu kepengin dados mantune Kakang Semar, sarate sampeyan kudu saged ngunduraken wadya bala gabungan. Katut pimpinane, katut rajane, katut ratune. Pripun? Yen makaten kula sanggup Gusti. Sing penting kula diaku mantuning Ramaku Semar, ya bapakku. Alhamdulillahirabbil alamin. Indane tekan tekane wong wadon demening Cungkring. Indane aku ya belak kelilipen. Lamun matane kelilipen jengkok yang budemen. Kedah diprayogane sekedap malih musuh Karang Tumaritis pasti bakal dugi mriki. Yen makaten nderek dawuh wadya bala rancang kencana kabeh. Sage kencengaken laras tumendang ning papan yuda musuh Karang Tumaritis din prayoganisun belaning calon mertua. Kula sing ngadepi. Ya metu. Ayo metu. Durung warak. Durung warak primene. Ya remogel kaya kene majaman ning anake bapane gak masih ngamrel. Yeh. Wong tua model apa mau ngalahi karo wong enom. Banyak Gusti Ratu. Makaten nderek nemu sarang-sarang diawas.
Bajo, buat dia pala gabungan, yen harapan gawe turu sila ning Karang Tumaritis. Kunanggung resiko ke pembela Semar, pembela Karang Tumaritis. Tumandang ning papan yuda, Pati saking negara rancang kencana, Pati gajah legawa. Jangan disalah pilih awakmu. Maju gawe. Klambi abang nganggone pantes teman ya wange larak lirik ning matane sapa bae kang bakal dadi jodone. Pantes pisan disawange manis meseme menger yen bengesan sapa wonge sing ora pada kelingan ning wong wadon kang nembe umur belasan ponge ayu pantes pisan disawange manis meseme sapa wonge kang bakal dadi jodone. Kembang irang rangken bukan sing karinya badan apa kang lakoni bukan sing karinya badan apa kang lakoni. Tulis waris baca diri, kutulis kekawan janji ada kang digawa mingga. Siriwan cibat diri papa adis, minangkane panitia dewek alam. Pancing bongkan sapa gawelan tangan mamerumi sareng papa adis ada lali mama wawane gede eling mangka eling mama ceceng runing kang di bumi alam papa sabangan di bumi alam dharma babayangan manusia orang kuasa padaruri mung sadar
ngelinga mumpung ning dunya ngelinga mumpung ning dunya sekaro kira gambar patu welana pisan kaya kaca bapak panitia senajan laire mungkir ning batin angger aku mangga tuang colen raos segera tak sehat kan wawa pengaos nama ngukur 10 perak hari maruga keluarkan si pesa colenak peyem Bandung ketuangan istimewa orang Sunda anu ompong oke suka celenang peyem dadakan Ratu Agung Palamarta tinggalana gula diperintah sambun gula bakta pujaan ngatin jenengan Raden Mas Cunggring Surya Diningrat niki napa mboten menusane wicondok tekaning waktu suwun pati kaya beli samar wonge yakun nemben deleng gremeng-gremenge nembe kerasa ambune gamis beli samar paribasane wong demen sia ketenger wong demen sia beli kurang pengalem sampeyan semono wong ayu nek gelem karo wong model iki yen kula sing gendong mau bae perasaane ambune ya wis ora nyangga-nyangga kudu ambune ngeling ambune iki lho kados beli sisiraku ora ki ngatus pengudus beli adus belaris kucing memlayune santer iya salah bakal kucing sebenarnya salah tadus ya kan delati kan karo ilate dhewe saujare penelitian kucing lamun uripe 10 tahun zaman 3 tahun cungkring kucing mau nganggo mbasu awake dhewe aku lagi apa dongok-dongok gurih juga kena ancok antem mira ini yen mekatun kang Mas Cungkring gulan jaluk diaku dadi garawa sampean nyemung tinggalana pripun gulane lagi kebreg musuh nyari masalah musuh sih gampang bae dek adek ya berubah wadona kayak kayaknya maya mau nek wajah aja ku aja priwen aja kesuwen goblok gak digawan sungai gimana ya wadon model pun maning cungkring kayak panjak wayang kayak ngamel bapak yen mekaten matur suwun adi nyong sindi inyong
nyong di partner nyong lah gitu ngelan kok tuh nggunakaken lah partner kanggo Mas Gareng Lilis Menelis Lilis seperti mat-matakan Lis aku mbarakan ke kukur baik ngerkini ndek langsung seneng ndek gengs Menelis kian nggih kabaran temen kringe nyong musuh model kian masih mepet ya Gong Wey, mana? Oh yes. Wey, mana? Oh yes. ya beli minta ping telu nok teku keren jari beli woyong bang pun maning wadone ngami itu dewek maka tenderek dewu kakang ngecunggring gula turi melebu dateng kanca pertempuran disakseni wadia balarancang kencana ede perang gubra sapa musuh karang berdes
jungkirana sing nemeni. Bengane jungkirana sing edani. Ora-ora sing edani Gusti Arjuna. Jungkring non. Bokat tarap kawinan si Dayayu. Yang betemen pikir-pikir dingin. Ya sing aja kawinan sampeyan mamajikan bagian sampeyan bagus ngomong lanang. Mangsa iya jungkring kawin karo sampeyan tuli perang anggar perang pedangan ya bukan lumayan ya tambah nganggur daripada selawase nganggur baik orang latih ini harapan kawin harapan beli mangsa iya jungkring untuk kawin karo sampeyan maju kang marak Wadia balapan Jawati kala waktu bengen Pati Gunung Laya Prabu Sugriwa Raja Guwakus Kendhek kelawan Raden Klembaka paputraning Resi Sobali Raden Jayanggada kelawan Kraman Jayapati Anoman sedeng kukupe kala waktu tahanan kang lolos saking Gunung Sondara Sondari waktu kin kudu mulih ngasal ayem tentemeng jagat padang Gusti Arjuna bakatan panjenengan bire kuda kang beresi Anoman Anoman Kumulingnya salah Anoman ya ya Nagungi pangapunten nyun jembareng pangapura sekate klepatan sekate kesawangan sekate kelepatan wicunduk tekaning waktu wicunduk tekaning waktu wis ningkang tekaning mangsa sini wanci bak jadi ketulis kegawan janji nyadat sing digawa minggat adat sing digawa minggat arwah murga rajereng kedeng jagat mulai ngasal dikebit dateng Gunung Sondara Sondari digencet kalian Gunung Siap dikancing kalian Gaman Goda Wijaya nanti sambat-sambat kayak gratang nyuwun agung ing pangapunten alai lebak parning banyu
sekate kalepatan semangsane bakat tanah Lebak pasti diparani ning banyu wong bener ketenger wong becik ketitik wong salah pasti ketara sekate kesawonan nyonagung papunten mulih ngasaling arwah murka saking kula serencang sedaya ayem tentremeng jagat amba sementara lambahan dalu puniki kirang langkung nyuwun agung-agunging pangapunten samudaya lepat kasawonan kula serombongan lampahan babar waktos mboten ngijinaken kula sepat turu kondur mugi nyambung kembang wijaya mulya kembang wujude wijaya kula separakanca mulya masyarakat kang ngawit siang dugining dalu puniki siwek ngontenaken acara syukuran muga-mugi kemawon sedanten harapane sedanten penyuwune sigra den ijabah dateng karasaning Gusti Allah taala Allahumma amin ya rabbal pungkasing kita ngawayang tancep gayon tutup lawang si kota kagonjing terakhir